Lek. Apa? Kesusuman ini main ngendi? Arep nyekolake kancaku iki lho. Ame ngopo? Arep nyekolake kendaraanku lho. Butuh duit iki. Walah. Butuhmu ki piro? 500. Bagur 500 sik. Sekolake unaku weh. Pokoke dedet. Duwe no wong kene iki bocah sugih kok. Yo, itu sik. Tangaku sih piye to iki? Lho, nilaiku 500 lho. Jenenge nyekolake lak yo enek biaya pendaftaran to, Lik. Sing 100 potong. Iya iya no. Aku wong kepepet, tur ya buta. Sine manut arep manut. Kau wae matur nuwun. Heh. Ameh ning endi, Mas? Arep muleh. Lho, jaremu kendaraane ameh mbok sekolahke nggunaku, ya tak gowo no kok. Alah, daring. Sekolah dari rumah no piye?